Halo? Kowe nanti kowe? Halo? Nyu nang omah? Mengkene cok, mengkene. Kode set, sila maning. Oh, ndang cepet. Oh, enteni sila. Kowe ngono bae. Oh, Beri sampai yang berene? Kae balane nyong cahayu. Beres deh. Sana mas, iki. Kamu pada lakukan sana. Pak, nyu tak dolan makan kancani ya. Halo. Mula. Sapu-sapu ni le. Kalau rasa Cina. Cina guys. Cine guys. Oh Cina wes ora Cina-Cina. Modelnya kayak Corsair lah. Nyu mlaku nang. Hei, maaf. Suwe sih. Apa-apa. Wah, Kira di Pangaseran. Lah gedene. Ora kae iki main penak sih heus. Segala kabeh ndas ya. apa sih? Ini Pak. Kenapa? Bisa kurang sih. Waduh, kayak dirinya ngobrol karo siapa ke? Panaan kabeh yang kono. Duh, repot ke. Ya maksudnya apa ya kayaknya ke? Kowe cawat tuh milih gerombolan celana ya ini panak. Lah nyokon minum jikung-jikung kok sih orang minum. Lah ya ke apa ya nek orang ngombe ya nek ke? Kowe sapisan maning ya nek tak wadul namake karo pake kowe. Nyu ngumpul-ngumpul ta.